senajan omong badan sa juga. Ewa semono, wah, pancen limpat ora maido yen banjur nguglengake marang kaparawirane wanitu windak deksura. Eman. Ondorante, kula. Wah. Piye to tenane karepe iki piye karepe iki? Kowe kuwi lho. Eken kepun tangu menyo kula. Lho, lah kuwi kok mekar sapa? Kowe iki. Lho. Wah, iki anu to mundut pirsa pikajengan kula. Lho, lah iya nganti dadi pasulayan kaya ngene iki kowe mau pamrih kang endi? Oh, menika to. Ah, Kanjeng Tumenggung. Ngaten lho. Kula niku mung rumangsa dibidung. Ati kula rumangsa dikursa. Rina wengi esok sore awan bengi. Wayahe wong turu kula ora iso jenak le turu. Wayahe ngaso awak kesel kudune dienggo leson utawa turu. Do bengak bengok mawon. Mereka melong-melong ngriki bengok-bengok ngriko tulung-tulung. Niku napa? Niku dolah napa? Wong kok dora gelem nganggur. Wager sore wayahe surup. Lawa bubar. Lawa bubar. Mboten usah ken bubar angger wayah surup niku lawa do sapa golek pangan. Niku napa doan niku? Nah iya. Dadi yang gun wutu mindak murang toto kumu singkang gejalaran mergo kuing ruang ake suara kangkoyongu. Kulo niki ora murang toto, kulo niki ngeladeni panangis sehati kulo. Iya, aku ngerti. Kulo niki ruang ake kayongan tu niku nek boten dang rampung-nampung. Kulo iso edan, ngerti lho. Lah aku yang saka panemumu ini ngene lho. Coba ya dipikir diunggahke dudukke tembung kuwi rasakno ngono. Niku tenane do napa niku? Lah yen kuwi ora ngerti ki takono wajibe ngono dadi aja kok ora ngerti ning gugone karepmu dhewe ki banjur ngrusak kowe gawe kisruh. Ora wurung lak kadipaten to kang kudu menggalekake babagan iki. Oh kula niku malah ge mikirke negara. Bareng enten kaya ngoten niku cocok keset. Gerudak gerutuk. Eno kerutak-kerutuk, sore kerutak-kerutuk. Udah napa niku? Kuwi ngene ya. Tenane, yen ana tembunganmu ngono ki ora kok terus kok lawa bubar ki ora. Iki ana kang wajib utawa kang tinanggenah. Paring sesuluh marang kabeh kang durung ngerti. Ana kang wajib ngertekake. Nek yen aku mung gambarake karo kuwe, sing padha kepenake padha larase bisa ditampa. Kuwi mung sawijining wujud manungsa kang kepengin ngatonake bekti marang panembah utawa marang Gusti kang nyiptakake bumi sak isine. Ngono lho. Walah. Tiyang gesang niku mbok pun mboten usah mikir sing neka-neka butuhe nyambut gawe golek pangan dipangan sak anak bojone wis rampung. Aduh. Golek apa? Mergo golek apa? Onder ante. Kula mungguh ta wong ing pati iki genep wong 10 sing dipenemu kaya kowe. Tentrem. Ora bisa. Lur, ora bisa. Merga penemumu kuwi cengkah karo panemu ing liya. Tegese ngene. Yen ta kowe dipenemu kaya ngono ki mau mbok biyawarake. Tegese kowe rasa-rasanan karo kanca-kancamu. Yen ta pancen penemumu kuwi bener, kuwi mbok menawa ya dibenerake. Nek luput mesti ya diluputake. Mulai babagan iki kena diarani kowe mung gugu marang karepmu dhewe merga kowe rumangsa ora bisa ngaso yen ngrungokake swara sing kaya ngono wayah dudu wayah kula niki getapan iya kula niku getapan krungu mak glodhak mengono jengkirat kula mripat kula jelalatan jantung kula keder keteking getih kula niku cepet lakune angger pun kaya ngoten niku wah kula terus tukul rasa panas baran. Kula ora seneng. Rame-rame kaya ngoten niku ora seneng, kula seneng swasana sing tentrem. Niku bakune niku. Aning kleru yen kowe kandha senenge tentrem nyatane kowe malah gawe kisruh. Yen ana prakara kaya ngene yen kowe rasa rujuk, kowe bisa matur. Iki ana kang nata. Sak ora-orane yen kowe ora gelem nganggo punggawa desa,
kowe bisa matur ning kadipaten, mesti dipenggalekake. Ning kanthi caramu kang kaya ngono kowe ngrusak, uga gawe kisruh marang wong-wong kang mbok cegat, terus mbok antemi, ngono kuwi ya ora bener. Ning niku tenane dolop-laop niku enten sing perintah napa mboten. Lho mestine ya ana. Napa karepe dhewe? Lho. Sawijining pawongan kuwi ana kang nuanggani tegese pinangka dadi pengarping para pawongan kuwi. Napa tiang-tiang niku do kepanjingan setan, kepanjingan demit. Lho, ha kok malah gladrah to. Tembung kuwi lak malah saya nglantur ora karuan. Kae iki waras, genah ing arep tak cethakake kuwi tandha kasetyaning manungsa kang eling marang panembahe kanthi cara kang wis ditemtokake iku mau. Mula dheweke padha netepi kanthi cara kang wis dipacakake kang kudu dilakoni. Lah ing kene kowe ya kudu bisa ngomong kae karo kowe ora beda. Klebu sampeyan piyayi niku nggih gendeng. Lho, kowe lah sembrono. Keterangan sampean sing ngandar-ngandar niku babar pisan ora iso tak rasake. Ngaten. Bakune kula niku ora seneng rame-rame niku ora seneng. Kula njaluk tentrem. Ampun dobel ben niku oleh kula turu. Wah, iya, iya. Mawon. Angen niku mboten gelem bubar nggih kula bubarke ngoten mawon. Lho. Lah ing pati iki sing nguasani sapa? Lah ngene lho, Ndara Ante. Yen to pancen kowe seneng tentrem, ora kepengin krungu swara sing neka-neka, aku nyingkir aja ana kene. Hah? Lah nyingkir-nyingkir teng pundi wong ben kula teng mriki kok nyingkir. Ah cedhak omah kula teng sitinggal niku omah kula. Pancen ngene nggih teng ladan pati kok kowe lunga, kula ora gelem lunga. Lah yen pancen kowe kepengin manggon ana kene, lumrahe srawung karo manungsa kowe ya kudu bisa mapanake. Uang karo uang iku kudune mati namadan ora kok kaya ngono kuwi. Kula nggih gelem rukun ning kula niku ampun dadi bribeni ngoten lho. Ayo ora bisa jalan kondo nek ati kula getapan ngoten. Wis saiki ngene. Rampunging rembeku. Perkara iki aku ora bisa mutusake mergo panguwasa kuwi ana astane Gusti Adipati. Anjur. Kepenake ngene. Ayo. Pripun. Tak sowanke mengko kowe matur apa kang dadi pangunekune ning atimu? Lah mengko kepiye nggone Gusti Adipati menggalih? Wala ora butuh kula sowan mriku kula ora ndek kawigatan kok sowan apa kula. Lho iki kowe kawula. Kawula kudu yen kowe iki dianggep luput mengko ben dipatrapi pidana. Perkara kula niku mung kalih tiyang sing do bengok-bengok niku. Kula ora ana perkara kalih ngriku bupatine. Bakune anggen do bengok-bengok kula bubarke. Mboten gelem meneng kula antemi pun niku. Lah yen kaya ngono kuwi cethane wis ora iso ditata. Ora kena dirembuk. Ha saiki nek panjenengan kepeksane kaya ngono rening aku iki dadi punggawing negara kang kudu melu nanggung katentremaning kadipaten. Kowe sawijining pawongan kang gawe rusak. Bisa ora bisa kowe tak pikut tak sowanake ning kadipaten. Kula niku pun kula ajani. Mbuh niku waja, mbuh niku wesi kula ora metung. Kula tekad kula pun kaya ngoten niku ora iso wae. Ya nek ngono panjenengan kowe serakno ditata yen ngono. Hei prajurit, ayo cekel lali iki. Yo! Tumenggung lagi kejalu pisan. Jiling-pilingane wis pileren. Mlayune ora tatanan nubras-nubras. Wis wirang dina papane iki tinggu regejegan perkara. Perkara wong dolo aplau bengak-bengok wong edan kepaung sing ora duwe tatanan. Saben-saben diku perang ya ing papan iki nganti busak aseh. Oke wewangunan sing do rubuh. Getih padha pating kececer. Nyiprati. Ayo kabeh padha gopak getih kaya ngene. Ning wangune nek sawang kok malah
Papan iki ketok keramat. Saya suwe ketok wingin. Amarga papan iki tansah ngangguk kanggo peperangan, mulo besok ana rejaning kahanan karo Parenggan.